Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channelnya Deni Isma. Oh iya lo pemirsa, kali ini Mbak Isma wis enek ning kok merah neh. Wis koyok siluman. Ngilang rono, ngilang rene. Pokok man. Halah. Jane yo awake nganu Den, padha ae aku alah ndek ini mupeng-mupeng sampai wah sedina ora leren aku ndek. Ayo tak anu ya Allah. Ah, sal ini ndegake melok ora. Ya melok ora kok rene. Tinggal kok. Iki genten ape ning kok dulure mak e mbek makni pemirsa dulur wedoke. Dulur wedok mencil, guys. Dulur wedok Mbak Yu yo, Mbak Yu yo, Den. Mbak Yu ne. Mbak Yu ne pemirsa. Ape ning batu wonge mbah enek mbok ora iki engko. Oleh poteng iki. Napa iki? Sapin dapin sapin ndak. Dapin salin udong ngene. Kenek. Iki mah atus ora mel. Iki ape mbek makni. Mbak Mae, siapa nih dulure? Jadi bareng-bareng apa enak yo? Kira-kira tengok kono kayak enak bongi, kecelik balik mulai. Muka-muka yo neng omah. Soal lagi, tapi di kondisi yo randuin nomer e. HP ini jadul yo Den Merai. Bisa dihubungi yo. Kayak Mbak Caca. Rusak. Gelem mbak. Gelem. Tak tukok neng ini kiai apa nih? Lah alasane kena apa? Lepis-lepis semua. Wah lah, kayak apa yang anu? Ngirim. Gak bawa tas, gak kerupuk, gak manis-manis gak ini HP. Kayak kemana nih bisa salin? Kok main dek abe aku ya Den? Golek, aku rong golek gawan. Ini laskar ya? Main dek ini laskar, gue golek gawan. Soleh, neng Omar ada gawan, apa sih gawan? Halo Amel, ini Mel. Peri, Dapin, gue tas, wala. Bu isi ini apa apa engko? Bom, gue teh. Wala kelam ini dipakai. Wih modelnya anu yo Den, please cat yo. Gue helm Den. Gak. Panasan. Orang nek polisi ya, bebas iki cek bodho pemlaki makni. Ben padha tak wehno kowe. Ngono ge yo nek kene ngono ge. Iya, dhewe iki tas. Besok ora metu bayarane iki. Sapine kok wis sambeni. Sapine pasrah. Penting nek sini ngomong piye ge? Oke, di lalinan iki. Dua tas men, sak tas sapa ge? Gak ero. Nggo kerupuk jare. Alah engko tuku dalanan. Oh, iya, panas ban nyuti ketelak. Kek ning tas tok, ning dashboard tok. Ha. Bisa yo. Kene mbak sangu banyu ora, Den? Wis tak kekno lho yo. Mae anu lho. Aku kok gak nggawa apa-apa lho, Den. Ya, engko tuku ae. Pemirsa iki mae ra nggawa apa-apa, cuma dijane ndi iki ya melok, pokoknya aku ki nuruti sing nom-nom kuwi, wis ngono. Pokoke ladange sak petune iki dina apa ya melok wis ngono. Wis engko golek ning dalan ae. Ora ngene mak ya ora ngerti dulure ya iki dulure mak sing nomor piro Mbah dulure iki? Nomor 2 ya. Barat cok ning kono ora ditindih. Sing mare iki nyeworono pemirsa nek mak nek ora digerekno gak roh tenan. Roh iki suwi. Apa? Ya. Mampir ning gone iya, laskar ya, ya. Ini pokoknya pasrah mari ngalah. Kodong kok tuku ning kono ya. Eh, ada eleman. Eleman panas ana panas. Eh, kalau ning kono. Engko dilanjut ning kono ya pemirsa ning kok laskar sik ndek ning laskar. Iki iki wis teko guys lho kene. Blereng. Enak iki. Tapi iki wong iki ning omah iki. Maksudnya ning area kene. Iya, mana gune IP-ne bos. Guys, iki lho. Wis ditelan ilang. Ma, Basu. Ma. Basu. Enak, guys. Nanti, terusan. Iki mau kok toko buah, guys. Mbak Isma nukup nimbas nasi mangko, aku numpak nasi jeruk. Cek ning jog, guys. Begini. Wong gune enak nang omah tinteng dhisik kok tiyas nyekeli. Peteng kruk. Kuwi bali wonge teko ya. Nek entane ae. Mbek kene Mbah ambek kan. Alon-alon. Lho iki. Yo mati mure. Kadok. Korene Mbah lha iki. Lha iki lha iki pene kono. Ngendi?
Rodoan, nerodoan. Terus mae, Mbah. Namparani, Mbah. Guys, ternyata wonge ngarit, guys. Diceluk ora ana. Kling den, yo ora. Yo ora roh. Malah wong ngene, kalau digoleki nek tamu Mbah Suminah ngono. Sing ora rondan piye ana ngono. Kan wong rondan nglumpuk cah nom-nom ae. Iya. Deh, kira arek tamu ngono. Terus bareng ngono, idule Mbah Suminah kuwi. Mbah Suminah yo ning sawah kuwi. Kalau anak tamu Mbah Suminah genten ngono, nyeluk wong sing idule. Yo. Terus duh, kuwi sing bakule mang sing kon. Terus kuwi kok merah, lagi sadar ki mau. Betul-betul oh, mau harus tekong balik. Nah, aduh-aduh guys, ki setengah jam perjalanan ni. Yo lah, beca. Ki ngene-ngene dah, mantune polisi lo guys, duwe bintang 5 anu ne, pangkate. Jakarta deh. Betul-betul mau ngarit. Ya, ngarep motor ayo. Memang apa ketangut cek gelem. Mae mbek baru wis ra gelem ngarit kok. Tapi wis tak katok-katok. Jung iki mirip makne ya. Heeh. Iya. Iya, gedhi. Halo guys, wong ngarit guys tak kandani. Apa bulan ta? Ngene mah kira ndas adas. Gak ra. Oke. Aku kan wong dulu kok sok oleh dadi lah. Kaisa, enggak tak buka nang, tak buka. Oh, cincau capanda. Dan gua mau ngewu. Mbah, biasa Mbak Isma tuku pira? Iya, enak iki. Bari mah tuku susu. Nek tak buka nang, tak buka nang. Buka nang Mbak Isma, Mbak. Opah kui. Enggak tak kok. Teh halek mbak. Pokemon. So nak kakak mlebu praine sampai tanggal 2 lagi masuk iki. Yo gimana pengumuman anyar? Aku kecelen ya. Jipuk gawane, guys. Jipuk dewe. Mbak Isma gawane anu, guys. Semangka. Sikit digawak no jeruk, guys. Ya. Orang gawa apa-apa? Mangka. Nggo seger-segeran. Ketiga. Amat utamane wis nggo seger-segeran isi kulkas. Jeruk. Mangka mbek gula mbek teh. Mangka. Wis tak gawa nono. Apa? Orang tahu rene basu. Aku anggek iki yo sampe nek ana bocah kupas. Yo rono. Yo rono sok tak belehno anu. Belehno jaran. Nyambek. Eh yo kowe. Kok aku kuwi ana nek bocah kupas. Yo atin yo sampe. Belajar jaran sampe. Eh arek teko. Ya Mbah. Balanang gar bodoh sampe mulai. Oh, nek wis bodoh sih. Nek pas sekolah kono prainan sekolah nang. Kono urung berarti. Apa gunung urung prai? Bar tes mau jerini prai. Soalnya
anak-anak sekolah iki padha ae Jakarta ujung cepu sampai Jakarta. Kalau kasure jek awet ta. Iki malah dadi perang selek Pak. Iya, Mbak. Ayo anak-anak. Dadi apa? Komandan. Pangkat bintang gitu saiki. Jenderal. Pangkat neng wong dek. Kan sekolahnya sak dua kuliah ae. Sekolah putih gitu. Duwe anak gua lho ngerai nduri ke mami mbe baru ki yo mantune polisi ke lho tak polisi ku main main tapi ning Jakarta kono yo ning Jakarta kok gak ketemu kene lho sering dolan merah saiki wong mungkin ruwet yo ruwet ya saiki dadi Kemendan malah dadi Kemendan. Apa pamitan pulang guys ki lho. Lemari ini jek apik kok jek awet ta. Iya. Ora tak piturne. Gowo kuwi. Ayo pulang-pulang. Apa sih gowo? Gedang gowo. Oh, alah. Iya. Iya, enak gedang kuwi. Enak, Tre. Kau nenggone dulure wedok gak popo, guys. Kan jalo apa, Mak? Roti. Gedang, ora gedang. Nah, roti dulure mani, kresek. Gak mau apa dulure wedok. Ngene iki bakal kangen dengan suasana ini, pemirsa. Tiga i guys, buat dulure wedok guys. Alhamdulillah. Gue dulu engko. Apa dibagi wong loro sih? Ngene iki mbak nek dulur wedok ya seneng nek ijek iki. Wes lebokna tas pisan, Mak. Dirane sampai nyipi-nyipi pas mak rene guys. Kan nyipi pertama goreng wedok. Aku menang mak terus rene. Terus rene. Lah iya. Ayo engko sok dolan-dolan ana. Ya iya. Ya wis ngono ya pemirsa ya ditutup konten hari iki walah panas pemirsa. Wis terima kasih banyak sing wis like, komen, subscribe dengan rezeki tambah lancar, diberi sehat, umur panjang. Aku nek gak kacamotonan motone burek pemirsa. Nek ngene iki kan jaling. Ya wis ngono. Mbak Dini pamit ki mau berdulan ning gone dulure wedok mae pemirsa yo sing mencil ning kono dadine ya alhamdulillah jek sehat kabeh dadi yo iso kumpul-kumpul bareng pemirsa ki mau maaf sotek pas mam gak di syuting pokoknya ya di mam kono mang bareng-bareng ya sing ngono Mbak Dini pamit yo. Terima kasih yang sudah menonton channel Dini Ismail, semoga tambah lancar diberi sehat umur panjang ya pemirsa yo. Padahal ini pamit, becik kita lo ketara, jadi lo ngapain aja sampai ngelaran ngulio. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.